Assalamualaikum. Dulur, sopo bae sing arep mlebu menyang Nganjuk kutho saka kidul utawa saka jalan Anjuk Ladang mesti bakal sinambut mangayubagya tugu pitu sing ana sak ndhuwure jembatan Ploso. Tugu pitu mengkono yen oleh diarani. Mergo nganti sprene iki isih durung ana keprungu kabar. Apa arane tugu iku? Yo, sawetara keparenga diarani tugu pitu ngono wae, ya. Kok dene mengko ana uah-uahan sing baku saka pangarsa proyek utawa pangarsa Pemkab Nganjuk, yo melu-melu wae. Dulur, penggarapane tugu pitu iku nganti saiki isih durung rampung. Pranyata isih ana tandha peringatan. Kendaraan berat jagrak wesi yo isih jegagrak lan maneh kabel-kabel sing durung tumata. Lah, tugu pitu iku dulur, besok bakale yen wayah bengi padang jinglang kerlap-kerlip kaya dene lampune tugu Jaya Stamba. Karan tugu pitu mergo ing kulon cacahe ana pitu, semono uga sing sisih wetan. Apa dulur rahasia filosofine tugu pitu iku? Iki yen dioncei lan disawang saka panyawang sing gableg ngene iki, godhak gathuk matuk. Pitu iku yen ujare wong Jawa dimaknani pitulungan, diartekne wae sing apik-apik kanthi pengajap kinabulan lan dadi yo apik tenan. Tugu pitu, pitu dimaknani pitulungan. Sopo-sopo sing liwat tugu iku pangajap bakal pikoleh pitulungan, kabegjan, karaharjan. Sing jumblo ndang oleh judu, sing rondo apa dudo yen liwat kono bendang oleh garwo. Sing budal nyebut gawe yen liwat tugu pitu iku ben amber-amber rejekine. Bocah sekolah kok liwat kono ben tambah ilmu ora kakian polah. Sing loro bendang oleh tombo, sing ora akur karo tonggo lan konco bendang awur. Pejabat kok liwat yo muga-muga dadi amanat, lan sekai panyuwun sarto panjongko sing apik-apik liyane. Yen ditamatake dulur, ing saben sisi hetuku iku ono sawijining ornamen sing menawa diartekne kanthi cara gotak gathuk matuk. Ing kono ana bentuk sing sakbrebetan kaya dene lambang korpri. Filosofine pangabekten ngladeni lan warga Nganjuk makmur bebarengan. Uga ing kono saklebatan katon kaya ana sawijining tugu lancip sing ngarah mendhuwur. Diarteni wae nek warga Nganjuk ki dhuwur panjangka lan grahitane. Terus ing sangisore ana kegodongan lan kekembangan. Tegese warga Nganjuk ki kajaba makmur gemah ripah loh jinawi uga seneng kaindahan. Yo kira-kira mengkono dulur rahasia filosofi tugu pitu sing mangayubagya sapa bae sing arep mlebu kutha Nganjuk saka sisih kidul. Yo pangapurane yen salah kaprah wong kabeh mau gotak gathuk matuk pangajap sing apik-apik kinabulan lan ijabah dening Gusti. Wis dulur, sami dhisik yo bab rahasia filosofi tugu pitu jembatan Ploso Nganjuk iki. Kok dene mengko ana pakabaran sing resmi saka pangarsa proyek utawa pangarsa Pemkab Nganjuk bab aran lan filosofine sing bener? Yo, kita kabar gimana? Yo, ojo lali subscribe dhisik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.